Wiwit cilik mula aku wis ora bisa basa marang sapa wae. Mergo aku ora bisa basa. Ya jagat, ya dewa, ya Bathara. Weh, ladalah. Durung suwe anggonku ngancik Gunung Saptawarga kene. Wis kepapak ana satriya gagah prakoso, dasare ya gedhe dhuwur. Trapang brengose melang-melang, dadane sak tebok jembare biyuh-biyuh. Pating granteng otot bebayune Maradyage sajarwa. Kowe kuwi sapa, Gus? Kowe tambuh karo aku. Iki bocah Saptawarga panenggak Pandhawa Bratasena jenengku. Kosik. Kok malih slendro rasaku? Kowe kok kandha Pandhawa, aku tak takon wong tuamu lanang iki sapa? Swargi Bapak Pandhu Dewanata, ibumu Kunthi Talibrata. Kowe ponakku dhewe, Nger. Oh. Wang-wang kunta kumpul patang gedhe sayang kongkara gadanira mubat mabit dasarmu apa wewatonmu apa nganggep Bratasena ponakan ngene, Nger. Sumurupa biyen Prabu Kunthi bojo kuwi duwe putra cacahe ana 4. Ingkang pembarep yaiku Kaka Prabu Basudewa, angka 2 ibumu Kunthi Talibrata, angka 3 pamanmu Arya Prabu Rukma ya Bismaka. Lan ingkang pungkasan utawa sing wragil bocah Lesanpura jenenge Ugrasena, ya aku iki Bratasena. Ya. Lah banjur duwe sedya kang ngendi kowe munggah ana Gunung Saptawarga kene? Kosik. Sak ngertiku wong tuamu kekarone iki priyayi kang nengenake babagan tata krama. Weruh ing Subasita lan ora ninggalake sing jenenge Yudanegara. Ning nyatane kok mudhun ana anake lanang, kenang apa kok ora bisa tata basa sing prayoga? Bratasena. Ketitik bareng kowe wis weruh dhewe mbok menawa ta kowe iki ponakanku, ning kenang apa kok kowe ora basa, kowe isih ngoko nyang pamanmu aku Ugrasena. Karepmu piye, Bratasena? Wiwit cilik mula aku wis ora bisa basa marang sapa wae. Mergo aku ora bisa basa, yen kowe ora trima, aku ora bisa Yudanegara, aku ora bisa ndodhok nyembah. Aku ora bisa basa wiwit cilik. Apa kowe ora trima? Yen ora trima arep nesu wae. Lho kosik to. Dadi kowe iki pancen ora bisa basa? Ora. Siji basa ping pindho sembah ndodhok Bratasena ora kulina wiwit cilik mula. Ya. Pancen lagak lagon lagianmu kaya mengkono, bener. Bratasena, piye? Kowe wani tak du perang? Wani pira kancamu? Lho, mosik tok musuhmu dudu aku. Kowe dudu musuh karo aku nanging dadi jagoku.
makili kasepuhan negara Mandura kang bakal ditandingake kelawan jago Kanoman Sengkapura ya kuwi Patih Suratri Mantra. Kowe wani apa ora Bratasena? Aku ora tau duwe rasa wedi. Waton Bratasena isih lumaku ana dalaning kautaman lan bebener bakal tak kurbanake nyawaku nganti tetesing getihku kang pungkasan. Bagus. Kendel tenan kowe Bratasena. Pancen wis sak trepe yen kowe mbelani bumi Mandura. Merga ibumu kae wutah getih saka Mandura. Mula saka iku ora usah ndadak kesuwen ayo tak kanthi ana alun-alun Mandura. Belanana wong Mandura. Jejegna kautaman kanthi sirnane ngangkara murka. Ratu Sengkapura Kangsa Dewa Sakpati Suratri Mantra. Muga-muga tansah arom-arom negara Mandura iki Bratasena. Ya, ngestake dawuh. Arom-arom murah wangi ler panjaran sari. Arom-arom murah wangi ler panjaran sari. Paman mriki, Paman. Ha, hoi, ha, hoi, ha, hoi, ha, hoi, ha, hoi, ha, hoi, ha,
dumawur mangawur-awur-wurahan tengarane ngajurit gong maguru kongso tata kaya butula wur pandriting turang kaestimyang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja lelayu sabit Paman Ugrasena pripun nggih? Kasepuhan negari Mandura pun entuk jago napa dereng? Nggih, sampun nggih, sampun. Menika ingkang wonten wingking kula menika jago saking kasepuhan negari Mandura. Sapa jenenge Paman? Kula aturi dangu piyambak nggih. Wong gedhe dhuwur ireng. Sapa jenengmu? Takon marang aku. Ya, sapa jenengmu? Bratasena kang dadi aranku. Endi jago Sengkapura sing jenenge Suratri Mantra? Arep ngopo? Arep tak nggo gatheng dase bangsat elek. Wis Bratasena sik to ngosik aja mancing swasana panas dhisik Bratasena. Selak diatel tanganku. Ya nganggo wektu, atur tempo Bratasena. Ya. Mangsane gatel-gatel tangane apa? Sekti-sekti dhewe. Ora ngerti jagoku saka negara Sengkapura sing jenenge Suratri Mantra kuwi duweni kasekten sing linuwih. Pilih tanding jroning jurit. Paman Ugrasena pripun nggih? Kiblat 4-5 pancer. Wis selak pengin mangerteni kaya apa to gayenge, kaya ngapa to ramene, kaya ngapa to regenge. Adon jago ana ing alun-alun negara Mandura iki mengku. Inggih inggih. Kersane langkung gayeng ditotoi. Pripun? Totoanipun 100 yuta pantun. 1 miliar pantun. 1 triliun pantun. Dipolke pisan Burmanuk. Burmanuk niku tegesipun Burmanuk niku pamijago saking Mandura si Bratasena sing kalah ana sajroning adon-adon jago menungsa iki mengko. Kanjeng Rama Basudewa kudu lunga saka negara Mandura tanpa nggawa bondo sepeser wae. Kosok wangsule menawi jago kula sing kalah, jago saka Sengkapura sing kalah, aja to mung bumi Sengkapura, gulu kula wenehke dadi tumbale. Pripun? Pripun awan? Nggih. Iki piye Bratasena? Iki totoane negara, kowe wani apa ora Bratasena? Wani. Kowe ora usah wedi-wedi. Yen wani aja wedi-wedi, tak patenane jago saka Sengkapura. Yakin? Yakin. Piye Paman? Ati bocah kok glagloh. Nggih. Kula wantun. Wantun nggih. Menawi wani ibaratipun sampun sami nyekseni, monggo jago saka Sengkapura lan jago saka Mandura diunggahke ana blabar kawajang cincang kaya ngapa to gayenge adon-adon jago menungso iki mengko. Nggih. Digrobolo kang tumingal perang campuh samya medali. Radet wileting kota danyemangkung mangun kang nit
dimenjang sangat cimicil oh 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 ayo awas oh hoi hoi Rekata Dyan Bratasena Kampo Poleng Bang Bintulu Adi Sarira ngawula dumangka dek wak simbar dada yen ngandika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa mawa sindung yen lumaris sapa mau jenengmu sapa Brantasena heeh Bratasena tepungne aku ya Suratri Mantra sing dadi jenengku Suratri Mantra kowe patih Sengkapura iya pancen kaya ngono Bratasena apa aku isih ngeman karo kowe kowe isih enom isih dawa jangkahmu isih jembar kalanganmu kowe ngalao kowe nungkula yen kowe gelem ngalah apa wae penjalukmu bakal tak turuti kowe njaluk derajat apa pangkat yen perlu wong wedok sing model piye tak turuti waton kowe gelem nungkul ngakoni anak angger Kangsa Dewa sing bakal dadi ratu ana negara Mandura cangkemmu menengo blabar kawajang jenencang ora papane wong nyang-nyangan anane mung wani apa wedi urip apa mati edian suke kendel bondo wani tenan wem kowe kelakon tak geget siung pengapitmu baliaran maju para ngarsa ora kurang prayitna sing dadi lakumu kelakon tak bobok wetengmu laku dadi buta kalah galak malahan ya kowe tak ladeni Gus lakon tak geketibake cara dong banteng ilang nyawamu
Jane ganteng eman-eman kowe tak pateni. Pas. Hop. Hei. Wah! Minggat. Wah, nang kene kok ya nek begeng to. Ya ampun. Wah, batal. Ya, boy. Pet, pas. Siji, loro, telu, ambruk le. Seret kowe. Pet, wah. Ayo, mengo. Pet. Ayo. Lagi sak banyon mosok wis kalah kowe Bratasena. Jare jago saka kasepuhan negara Mandura. Ning kasekten murah sepiro, lagi tanding rungono setengah jam wis gebrak, wis mundur kowe Bratasena.
Pur. Meletik metu genine biangsat. Datan ngawruhi kang tekane tanpa sangkan. Langit Jawa Pantayuan Batari Saraswati Sayati Handayani Mekaring Sangya Budaya Kalamun kaduluk mameh bangkit jroning kalbu rarik maneh sesiname yen tinanta anglam-lami raras are-are rire angara-ara panjang maneh Narayana iki. Nggih, Kakang Mas. Kakang Mas Kakrasana. Ya.
Iki mumpung ana kene. Kiblat 4 5 pancer wis keberbegen karo jenengmu Narayana. Nggih, Kakang Mas. Lajeng luwih-luwih ana Widara Kandang kene. Merga apa? Merga saka kendugalanmu. Kakrasana kang minangka dadi pimpinan Karang Taruna sing mapan ana ing Widara Kandang ki melu prihatin. Ya merga saka kowe kang ngisih adiku dhewe kendugalan ndi sing rong tau kok lakoni prasasat Malima wis tau kok lakoni kabeh. Madat madon minum main maling kamangka kuwi kabeh dadi laranganing agama lan uga dadi laranganing negara Narayana. Apa maneh madat lan minum ngombe karo ombenan sing disumet bisa murup, disumet geni bisa murup utawa banyu setan. Kuwi kabeh bisa ngrusak moraling bocah nom-noman kang besuke bakal dadi penerus tumrape bangsa lan negara iki. Narayana. Yen iki kabeh kok tutuk-tutuke, yen iki kabeh bisa kedlarung-dlarung. Besok yen kowe dadi sentananing negara, apa arep dadi sentana negara sing modelake ngolehke omben-ombenan banyu setan kuwi mau. Caritane satriya linuwih kang maredi mring kautaman tan pegat mrih pangestine. Tan pegat mrih pangestine. Kakang Kakrasana. Ya, piye? Lepat diagung pangaksaminipun, jernyatanipun kula Narayana sampun ndodho marang kaluputan kula. Ya, bagus. Musik to. Lah kok kowe iki lunga dhek ora oleh kulian, kowe lunga nyang endi wae Narayana? Nggih. Kula puruhita wonten pertapan Untarayana, Kakang. Nggone Begawan Padmanaba. Iya. Lah banjur entuk-entukanmu apa nggonmu meguru menyang Begawan Padmanaba Narayana? Pangestinipun Kakang Karasana. Kula nampi pusaka 3 cacahipun. Weh, lah dalah. Pusaka 3 kuwi mau apa wae Narayana? Sepisan nuwun inggih Cakra Baskara. Kaping 2 Kembang Wijaya Kusuma lan angka 3 Aji Balasewu. Lan ugi kawuningan Kakang Mas. Awit dawuhipun lan ngendikanipun Bapa Pandhita Begawan Padmanaba ing pertapan Untarayana njarwakaken menawita kula lan Paduka Raka Mas kaliyan Kang Rayi Bratajaya utawi Lara Ireng punika sayektosipun atmajanipun Nalendra Mandura Prabu Basudewa nanging dipun singitaken ing Widara Kandang awit ampun ngantos kalepetan ing kamurkanipun Ratu Angkara Murka nenggih punika Baswara Kangsa. Ya, aku wis ngerti babagan kuwi. Lho, saking pundi? Lho. Saka guruku, aku lunga ki ya meguru Narayana. Napa mangkaten? Ya. Bathara Brahma, dewa saka swarga dahana kapara. Aku uga antuk pusaka 2 sing jenenge Kyai Nenggala lan Kyai Lugara.